Halo. Kaya wekku iki. Sakjek jumblek aku dadi dagelan. Cakut iki ditanggap wong suka manunggal. Wong derma. Lumayan meneh bayar aku kena tak gawe bayar kreditan. Tanda-tandake disawer. Sing remo ya disawer. Mbuh aku iki umanteng enggak iki. Bulurah. Wis mulih ha. Tiwase tak jagakno. Hajate napa, Pak? Sedekah bumi, sedekah desa. Muga-muga mari sedekah desa wong sak nderma suka manunggal dibarokahi Gusti Allah. Seger waras panjang umur, rezekine melimpah ruah, kenek kanggo sangu ibadah nang Gusti Allah. Muga-muga kabeh nang iso tindak Mekah Madinah. Allahumma sholli ala Muhammad. Panjake kompak dipimpin Mas Yoni, pengendang profesional. Wis gak nyacat pokoknya nanggap Jombang Baru. Sama nanggap malih nggih Pak nggih. Zaman saiki zaman wis canggih, lanang wedok dolanan HP. Nyambut gawene lancar, duwike akeh. Bojone digondol wong. Engko sik tak tutukne engko dhisik engko sik. Ya perkara HP. Salah dhewe HP kok disalah gunane. Dagelan kok ditaburi jaranan. Yoni iku kocluk kok bek. Dagelan tabu jaranan. Iya nek disawer nek gak. Lihat pemandangan. Betapa indah dan menawan. Nonton hiburan menyenangkan. Jombang Baru itulah ludruk andalan. Jombang Baru Mojo Agung Jombang alamatnya. Jombang Baru Cak Jono Deler pimpinannya. Mas Joni CS pengrawitnya. Mbak Sule Parsi pengirimannya. Mbak Urikan penyanyinya. Risma Wijaya itulah primadona. Senimannya, seniwatinya berlandaskan asas Pancasila. Pelawaknya Jombang Baru selalu membuat Anda gembira. Jombang Baru
baru Jombang baru Cak Jono Deler pimpinannya ngene iki tok lho nek pelawak ketok 400 pisan guru engko nek ngidung ditambahi 400 tanggapan gak tau leren blas gak tau leren ngono ku lho kepengin tuku katok situk gak iso aku kebacut utangku akeh sing marai ya Allah Gusti pangeran ana yuyu kecemplung sumur duwe bojo lemu bejatno kasur makasih sayang pacarku iku Bismillahirrahmanirrahim sedekah desa dulur saka tembung sedekah gak ana batal karame mung gue gak ana batal karame dulur mung gue agama cuma ojo lali pak ayo kirim ayo kirim donga pak nanggone sing babat desa supaya dosane di ngapura sengko awoso senajan kula dhewe Pak Bu ya melok-melok ndongakno muga-muga masyarakat kene kabeh uripe emu olaya ayo padha eling dulur tuture wong tuwa mula saben taun Pak ayo sedekah desa bancaki awake dhewe ya bancaki bumi desa cek diparingi slamet karo sing kuwasa sedekah desa Pak monggo sedekah desa cuma tatanan agama ojo dilaleno cek gak diarani musyrik mung gue agama nek pinuju sampean bancaan donga nang Gusti Allah sebab Gusti Allah sing maha kuwasa sing gawe bumi langit kelawan menungso mula dulur-dulur ayo bareng-bareng ndedonga muga-muga sedekah desa iki dibarokahi Gusti Allah Allahumma barakallahu laka fi ahlika wa malika wa zajaka khair
as-shadaqatul tadfa'ul bala. Nek wong derma suka manunggal sregep sedekah mongko bakal diilangno balak sengkolane. Kula ditanggap atas nama Jombang Baru sing dipimpin Cak Jono Deler. Alamate Desa Njowinong. Tulis Njowinong, Kecamatan Mojo Agung, Kabupaten Jombang. Regane mboten larang, sedang-sedang saja. Cek metu cak kentut, cek gak rono YouTube tok ae. Tandake ayu-ayu, sing ngremo suarane enak. Panjake profesional dipimpin Mas Yoni pribadi. Enak kendangane. Pelawake lucu-lucu, pelawake akeh. Pengorbanane wong derma suka manunggal. Sedekah bumi, sedekah desa. Muga-muga dijoli karo Gusti Allah. Inna adakiyah minal a'malil munjiyah tunaji sahibaha min sari dunya wal akhirah. Muga-muga diijoli kebaikan karo Gusti Allah dunya sampai akhirat. Allahumma alhamdulillah. Iki dagelan ta pengajian iki rek. Dicampur nggih. Jombang Baru dilawan. Ana sing ngarani sedekah, ana sing ngarani syukuran. Betul. Hari ini wong derma suka manunggal mensyukuri nikmat Allah. Kata Allah, la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Nek wong derma suka manunggal sregep bersyukur, mongko bakal ditambahi nikmate karo Gusti Allah. Tapi sapa sing gak gelem bersyukur, maka tunggu ajab Allah yang sangat pedih sekali. Ngono iku ana sing ngarani ojo nanggap lodruk, marai dosa, marai haram. Ojo sedekah desa, marai musyrik, marai syirik. Sing ngomong sapa? Sedekah dalam bahasa Quran sedekah. As-sadaqatul tatba'ul bala. Sapa sing gelem sregep sedekah bakal ilang balak sengkalane. Ana sing ngarani sedekah bumi, bancaki bumi. Kata Allah, wong derma, wong suka manunggal, sedekahno rezeki sing tak wenehi. Ning aja lali, sedekahno apa-apa sing tak tokno teko bumi. Anfiku min thayyibati maka sabtuk wa mimma akhrajna lakum minal ardi. Mulane disenengno sedekah bumi. Paham? Nek ngaji sing tenanan, cek paham, cek gak gampang ngelokno tanggane. Coba bayangkan kata Allah, anfiku min thayyibati maka sabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardi. Wong derma, wong suka manunggal, sedekahno rezeki nikmatku sing apik-apik. Ning aja lali apa-apa sing tak tokno teko bumi. Lah mestine nek sedekah bumi, panitia tolong dengarkan. Mestine iki dikai telo, pohong, pari, terong, kacang. Apa-apa sing tak tokno teko bumi ben tambah barokah. Ya wis kapan-kapan dikei ya Pak ya, dikei telo, dikei pari, jagung dan lain sebagainya. Kula dongaaken
barakallahu laka fi ahlika wa malika wa zadaka khairan. Muga-muga wong derma, wong suka manunggal selalu dibarokahi Allah donya sampai akhirat. Allahumma alhamdulillah. Ning ojo lali. Pak, Bu, mumpung lawang tobat isik mengo. Cek dicintai Allah. Ayo bareng-bareng tobat kepada Allah. Gubuk asmara. Jombang Baru, bro. Asik. Pro kanca padha ilingo mringet tuntunan perintahe agama. Najan abot kaya ngopo aja wegah padha lakonana. Ilingo uripno donya iku ngono mung cuma sedhela. Pak Kiai padha cerita no akhirat selami-lamiyo. Aja numpuk-numpuk dosa ngailing ngono siksane neraka. Ibadah istighfar dimen sira bisa di ngapura. Jolali ayo dong ngaji iku miso kanggo sangu mati. Monggo-monggo padha tobat men slamet donya lan akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah saiki ketemu dulur ndermo suka manunggal. Nek ana wong maca selawat mesti dijawab. Niku betul kata Nabi, man sholla alayya min ummati kutiba lahu asru hasanah wa muhiyat anhu asru sayiat. Sing sapa wonge gelem maca selawat sepisan mongko bakal dihapus dosane ping 10, diparingi ganjaran barokah ping 10 karo Gusti Allah. Allahumma alhamdulillah. Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasal nabi bismillah wabiladi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ilahi salimil ummah minal afati wa nikmah wa min amin amin ummah bi alil badri ya Allah. Rot dong tak to dung dong tak to dung to dung to dung tak to dung to dung dong tak to yo yo gendeng tak to dong tak to dung dong tak to yo yo koplak dang ding dang tak turung tung anake wong gendeng
Gak izin. Apa izin? Gak ditabuhi ambek Mas Yoni kon kok sik joget. Rumangsamu iki apa joget? Joget. Ngene kok joget. Lah lapo? Golek jakane gebuh jare. Ya olehmu gak duwe izin iki lho. Sing gak duwe izin awakmu. Lara atiku aku mosok wong selawatan gurung mari kesusu metu. Izini aku. Halo? Halo. Halo? Edung. Heeh. Mari ngono terus khotbah, Ceramah. ceramah. Yo. Kaya ngerti-ngerti yo Islam. Lho. Nah nek trimo awakmu Dik, gak nyocok karo dhewek iki. Potonganmu kok. Lah nek trimo selawatanmu arek kene arek cilik-cilik glinding. Selawatan masih aku ya iso. Nek kon niku nuwun sewu. Bener kon mantune Mudin. Tapi sobo langgar gak tahu, sobo masjid gak tahu. Sapa? Selawatan maneh iso. Sapa gak tahu sapa langgar gak tahu sapa masjid? Ya awakmu. Jare sapa? Alah. Aku iso uput-uput wae subuhan aku wis tengok-tengok ndisiki nduk emperane masjid. Wayahe duhur, Wis tengok-tengok ndisiki nduk kono aku. wayahe magrib. Alah, duwi sih aku wis tengok-tengok ning kono. Salat ta? Ijol sandal. Asem, minggato. Ujol sandal. Selawatan masih aku ya iso. Gak ngarah iso kon. Iso. Gentenan karo aku, Dol tinuku. cek disekseni wong akeh. Alah. Sekseni suku manunggal. Pinter ndi kentut karo yoyok. Alah ya gak kaya yo. Salatullah salamullah ala to'a rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Loh, ayo. Ya Allah, kula nyuwun ngapura sekabeh Asik. dosa-dosa kula. Ya Allah, kula nyuwun ngapura sekabeh dosa-dosa kula. Ugi dosa tiyang sepah kula. Ugi dosa umat Islam sedaya. Ya. Sepurane yo. Rumangsaku tak sing iso aku dhewe. Kandhani Tibake awakmu ya iso lho ya. Kok pinter kon ya. tut. Ah, Tut. apa? Aku merangsang Tut. Huh? Dilem-lem kok. Kok gendeng. Salatullah salamullah ala to'a rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Toko Brambang sakilo 1000 Terus? murah. Loh. Parekamu iki lho. Lah ya cuman pari aku. Toko Brambang sakilo 1000. Terus? Lah ya murah. Ya Allah rek, pariyane kok aja dipedhot-pedhot. Terus Pariyane kok sing jangkep kaya aku. contone Menyang Jombang mampir nang Sengon. Lemah geneng akeh wedine. Nek gak sambang dirimo ingon. Nek gak seneng apa mestine. mlaku-mlaku petuk arek prawan. Gawe kulot bedah bokonge. Terus? Isis. Loh. Ya Allah ya minggat ya. Apa itu embuh. Parian kok dipedhot. Ngene salah ngono salah rewel. Parian iku sing jangkep lho. Lah ya kemana wis jangkep cetut. Contone jangkep iki kaya ngene lho. Ilahi salimil ummah minal afafi wa nikmah wa min amrin ummah di ahlil badr ya Allah. Kayuran dute gawe kursi. Betul. Nek mejane dicet ijo. Heeh. Rupane ayu dasar pinter ngaji. Mula bojane sing duwe bojo. Tawasal Nabi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah
Kok iso? Alhamdulillah Bu, jane mengkirim rumiyin mboten saged susu. Wau sore wis disawer dagelan mengke mawon. Mosok miki tok, Bu. Hei, jenenge dikek iku bersyukur. Alhamdulillah, berapapun nominalnya. Wis selawatane dilereni. Iya. Ayo mel aku nyambut gawe Tut. Loh, nyambut gawe apa? Golek saweran. Ya. Alhamdulillah Tut. Kon niku pelawak. Heh. Kon niku bayaranmu paling akeh dhewe. Iya. Kok arep-arep saweran mbok duwe isin. Dosa ya Tut. Upamane kon disawer, ya Alhamdulillah. Nek gak disawer, Masalah. kok masalah iku lho. Ya menerima. Alhamdulillah iki termasuk main ning Desa Sukomanunggal. Sukomanunggal. Kecamatan Lamongan. Hei. Ya Allah rek. Kecamatan Ya Allah rek. Aduh. Kecamatan Adu. Sukomanunggal. Sukomanunggal. Kecamatan. Lah. Gendeng arek iki rek. Kecamatan lah gendeng arek iki rek. Sukomanunggal iku kecamatan Tandes. Kecamatan Tandes. Heeh. Melok Surabaya. Kecamatan pundi? Kecamatane yo Sukomanunggal. So. Iki kajate sedekah desa utawa sedekah bumi. Betul. Iki ndekno titik, Cak. Heeh. Sedekah desa, Awakmu ngerti tegese sedekah desa utawa sedekah bumi? sedekah bumi gak ngerti aku. Awakmu gak ngerti tegese sedekah bumi? Iya gak. Goblok metu dhisik. Kon niku lho terangno nek Iki lho iso. putune Moden iki lho. Ndoke. Sedekah bumi ana tegese. Maksude Sedaya masyarakat katon guyub rukun nganakno malam tasyakuran. Oh, iya. Iku se. Heeh. De. Dengan semangat pamong dan para perangkatnya, Iya. terjadilah malam tasyakuran yang sangat indah dan meriah. Kok iso rek? Aku imbo Tut. Terusno. Kah, kena dialani ngalap berkah. Heeh. Muga-muga sakwise desane dibancaki, sakwise desane dislameti, iso dadi desa sing gemah ripah loh jinawe. Allahumma amin. Iku nek sedekah. Bumi. Hurufe BUMI. B. Budayane yo gak lali. Iya. Urunan tagak imang. Lho. Bahurunan bagak. Lambemu kon kok dikerewek wong kene lho. Lah aku takone B. Budayane aja sampe lali. Nyatane nanggap ludruk Jombang Baru. Mbok urunan begak. Aja karek nyandak urunan. M. M. Misuwur bengi iki nanggap ludruk Jombang Baru sing teka Jawinong Jombang. Jawinong Mojo Agung Jombang. M. M. I. I. Iki kok disawer maneh tagak. Ya Allah ya. Tut. Kok arep-arep saweran. Alhamdulillah Tut. Bengi iki aku iso teko dusun Manunggal kene. Apa ya? Aku gak iso teko kene, gak iso menghibur masyarakat desa Manunggal kene. Sebabe apa? Omahku Kediri adoh. Heeh. Aku jek isu ngeterno bojoku nang rumah sakit. Lho. Ketir-ketir aku wedi nek gak iso teko kene. Bojomu loro ah? Sing ngomong lara sapa tak tonyo bosok kok. Bapakmu loro Sing kan? ngomong sapa? Aku ngeterno bojoku nang rumah sakit. Lah apa? Maket sute. Alhamdulillah bojoku diterima nyambut gawe nduk rumah sakit oleh bagian ngarep. Alhamdulillahirabbil alamin. Bojone dagelan bojone diterima nyambut gawe nduk rumah sakit bagian ngarep. Bojomu dadi TU ah? Alah TU lho garap bayarane piro Tutut bojoku nduk ngarep dhewe TU mburine bojoku wadoh. Dadi bidan. Bidan tambah mburine bojoku nduk ngarep dhewe kok. Dadi dokter. Alah. Dokter lho garap bayarane piro Tut nduk mburine bojoku 150 meter. Lah bojoku ngarep dhewe. Bojomu nyambut gawe nang rumah sakit bagian ngarep dhewe. Iku bagian apa? Dodol gorengan. Minggato. Engko tak juwotos lambimu kon. Lho tapi Dodol gorengan kok mbok pamerno wong kene. Alhamdulillah Tut senajan bojoku dadi bakul gorengan, nyatane tak bandani 50.000 tok. Iya.
Nyambut gawe oleh seminggu tun, masalah jek isuk langganane bojoku lunga teko. Lunga teko. Heeh. Sing tuku ta? Bang Titil. Iku jenenge bojomu kakean utang. Awakmu iku nek Minggu gorong nek Senin awakmu. Nek Senin apa? Bojoku. Heeh. Mekar. Lho. Lah nek Selasa? Nek Selasa Amarta. Lah nek Rebo Syariah. Yo, awakmu kok apal yo? Ya gak apal piye bojoku gak tau mbayar. Diguyu ibu-ibu yo. Alah sing guyu iku yang nglakoni ngono. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Alah, ate gangge apane? Tut. Utang syariah iku bank sing paling kejem. Mosok. Lek ana sing gak nyauri kancane dijak urunan kena diarani tanggung renteng, Tut. Lho urunan. Urunan. Ana sing gak bayar, Heeh. koncone urunan. Urunan. Digawe bayari Sing gak bayar. lalar gawe yo. Lho lalar gawe. Utang syariah apa meneh wae bayar rek duwe ya tak bayar, Tut. Nek upamane utang 5 juta iku 250. 250. Nek 10 juta, Lek 10 juta 500. nek duwe dhuwit, Ya tak bayar. lah nek gak dhuwit, Ndelik nang jeding. ya diguyu ibu-ibu gak isin kon niku. Tapi alhamdulillah Tut, senajan anak apa bojoku dadi bakul gorengan, Heeh. nyatane anakku telu iku sukses kabeh. Mosok. Kandhane awakmu. Sing barep iku jenenge sapa? Anton. Sing barep Anton. nondi ya Saiki nduk Malang dadi marinir, dadi tentara. dadi tentara. Alhamdulillah. Tut, Syukur. anakku Anton sukses. Lah iya, Iku Anton Tut. dadi tentara. Tentara. Terus sing nomor loro, Lanang maneh Jupri ya. sendi saiki. Nduk Kalimantan. Ya apa kabare? Alhamdulillah Tut, Jupri nyambut gawe saulan tok. Awakmu wingane nang omahku, Iya. ana Fajiro nduk iringan omah. Nduk pinggir omah. Tukone Jupri saulan tok nang Kalimantan. La ilaha Fajiro. illallah, sukses temen anak. Temenan Tut bareng nyambut gawe rong wulan, Heeh. Jupri tuku Alphard sing nggir kene kiwone kok. Dadi Fajiro Alphard rong wulan Jupri tuku montor loro. Iku ya tukone Jupri. Iya Tut, Ya Allah. bareng nyambut gawe 3 wulan Tut. Heeh. Jupri gak ono kabare Tut. Lho. Teleponan. Tak telepon gak diangkat, tak WA gak dibalesi. Paranono rono ya. Jenenge wong tuwek Tut, ketir-ketir aku nin tak nyatakno tak parani nang Kalimantan Tut. Petuk areke. Alhamdulillah Tut kepethuk. Tibake. Dihukum. Aduh, Ya duwe anak dihukum kok ya bangga. bang ngancara anak ndablek kok. Tapi sing wedok Eni kok. Sapa? Eni Londi saiki? sing rambutnya brentik. Iya. Alah nang Hongkong dadi TKW Tut. Eni nang Hongkong Dadi TKW. pirang tahun ya? Petang wulan tok mulai. Oleh duwe ah. Meteng. Ya minggato ya apa panitia dagelan gendeng ini kok ditekakno no. Tapi meteng ini kan dirabi wong. Oh dirabi wong Cina. Wong Cina kono. Awakmu sering merono. Lalah aku saulan pisan Kediri Hongkong saulan pisan Tut. Berarti kon sithik akeh rak ngerti basa Cina. Lalah yo ngerti Tut yo nglonthok kok. Mosok? Aja maneh kok bahasa Cina lagu-lagu Cina yo apal kok. Mosok? Apal Tut. Lagu Cina? Saking deleke aku merono. Sing deloke ya Lagu apa? Cina. Lagu Cina. Pengin ngetes suaraku. Ya kepengin terus aku. Ini Kok pringisan. lagu Cina. Sing sing lang lang sing. Gak diguyu wong. Diguyu ya babak. Gak. Berarti seneng kon. Sing sing lang lang sing. We ciak singkong. Lho. Bahasa Cina kok ana singkonge? Ciak singkong wetan lo siang. Cipela cipe cao cao konga. Cipela siola song. Lah iku artine apa? Embo. Ya. Aku dhewe gak ero ngaku ngawur ya rek. Minggato. Masih awakmu yo gak iso ngaku. Alah nek aku lho. Lagumu lho. Gaya apa lagu Cina? Sik, Seneng aku lagu India. awakmu. Tumbas air. Sungai Gangga. You muskuraye. तुम
najane Ya. sabene digawe Sabne bejae. abete mirade jagena hotahe kia karo hae kuci hotahe Jantut suaramu jan pewenak temen. Kaya Kon. anu. kon gak pecus gak kon Alah, iku lah isomu lagu India, lagu jiplak. Wong kene lho Dut gak ngerti cara bahasa India gak ngerti. Lah njen lagune yo Iso nyanyi kudu iso njawakno. gak kena dijawabno. Ya kenek masih lagu India kenek dijawakno. Tumpah seae. Ana Jawane. Iya. Kok cek ayune. Tumpah seae. Kok cek ayune. Yumus kuraye. Turu nduk mbale. Tumne najane kya. Nglingkap kemule. Sabene digawe. Tumpah iyae. Jatuh. Sepeda motor lho Tut ditutupi kemul ditumpaki lho. Panitia iku lho dagelan ngene ditekakno. Terusno. Abete mirade. Mbokmu kok cek ayune. Jagenas kotahe. Ceking bangkeane. Kia karo hae. Kuwedi bokonge. Kuci hotahe. Penak garapane. Ya Allah. Cik, tak kandhani yang ngomong. Tak kandhani, aja kesusu. Panitia ngomong aku, Dut. Panitiane Mangkane aku mang oleh dhuwit 50, engko jangan ditambahi maneh. Aku dikongkon nyiarno nang penonton masalah bab muncule desa manunggal. anane Desa manunggal. Ono sejarah. Ono sejarahe. Ya apa? Jadi masyarakat kene kabeh contone arek nom-noman mbek sing cilik-cilik cek ngerti sebab apa kene kok dijenengno desa manunggal. Manunggal. Iku ono sejarahe Tut. Kawitane. Iya iya. Biyen ku ngene. Ana sakwijine dina ana sunan sing siar agama. Wali. Sunan, wali. Lah iku nduk kono ana Ara-Ramba. Iya iya. Omahe mek situk tok tapi wonge akeh. Ih, Lah Kanjeng Sunan wis ngerteni nek nduk kono nggone wong ngumpul. Iya iya. Ya, wong seneng-seneng. Ya. Lagi ditakoni Kanjeng Sunan, kenging napa ten mriki kok nggene wong seneng-seneng sak menten katahe. Cek lagi ditakoni karo Kanjeng Sunan, wong sak menuke mang mati kabeh, Dut. Ya Allah. Mati kabeh. Wong sak ora-ora mati kabeh. Heeh. Terus Kanjeng Sunan duwe uni, saking apik amal perbuatane wong kuno kabeh mang, kok seneng ngumpuk dijenengno ramene jaman dijenengno desa Sukomanunggal. Ngono ya. Iya. Ya ampun, kok pinter kon. Alah ngene mang ya belajar lho, Tut. Terus mari ngono Kanjeng Sunan nutukno laku ngetan. Kanjeng Sunan Nutukno laku ngetan, batu ngetan. kepotok wong wedok jenenge Wati. Wati. Wati ku seneng amal nang ngone tangga kiwa tengene. Wati kowe nonton tagati. Nah, seneng dono weweh, seneng amal nang ngone tangga kiwa tengene. Seneng amal. Karo Kanjeng Sunan ditakoni. Heeh. Lagi ditakoni mun sak kecap, arek wedok iku mang Wati ya mati. Ya Allah. Saking apike amal perbuatane Wati, sing seneng dono weweh mang, rejane jaman karo Kanjeng Sunan dijeneng desa Donowati. Ya Allah Gusti. Ya ya tegese. Lho temen. Mari ngono Kanjeng Sunan nutukno laku, Heeh. ngetan terus ngidul. Laku ngetan. Ngetan terus ngidul. Iya iya iya. Lah nduk tengah ganggangan nek cara mbiyen iku tuwangan. Tuwangan. Utawa bulak. Kanjeng Sunan petuk wong gendong dagangan. Ditakoni karo Kanjeng Sunan, mbiyen kan gak ono sepeda motor ah. Iya. Gak ono kendaraan. Pikul. Wong dodol sembarang dipikul. Iya iya. Nah, dipikul ditakoni Kanjeng Sunan, jenengan sadean apa? Kula dodol uli, Pak. Lagi dicabek plek sing dodol uli mati. Rejane jaman karo Kanjeng Sunan dijeneng desa Doli. Blarah. Lho Cut, lah dodol uli mang dijeneng desa Doli. Lah apa Kanjeng Loh. Sunan kok blarah? Lah iya Kanjeng Sunan kok Bondoli ya. Tut, mari ngono Kanjeng Sunan gak gelem mulih. Gak gelem mulih. Mergo eling-eling Kanjeng Sunan duweke jek akeh. Kanjeng Sunan wis moh nang ndi pangandhut ndoli kuno. Mergo kan roh kurele bokonge gedhi-gedhi.
Ya gendeng. Lah apa Kanjeng Sunan kok tekan doli ku? Lah ya Kanjeng Sunan aja bondoli tut. Koplak kon niku. Gak oleh ya. Gak oleh kok ya. Si Aragama. Ki Aragama. Heeh. Lho. Yo ana wong gendeng. Wongkok kon. Rasain lu. Wong pringisan. Gendeng gue kon. Iki wulan Syawal. Heeh. Ya aku mulai minal aidin wal qonidin. Minal aidin wal qonidin kakekmu ngono. Ngene lho. Minal aidin. Minal aidin wal faizin. Oh, mal aidin. Ah. Mohon maaf lah batin. Iya. Ya. Ngene lho, tak warai nek gak iso ngomong. Piye? Minal aidin muntakoni. Qonidin. Padha Minal gendeng. aidin wal faidin. Mohon maaf lah batin. Nah, ngono lho. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Awan dhewe ditekakno masyarakat kene. Lah iya Tujuane kon ngibur. menghibur. Muga-muga tahun maneh ditekakno maneh. Heeh. Ngono ya. Ya apa rek? Wis suwe kon gak tau nanggonku. Ya. 2 tahun. Iya. Masih awakmu ngono ya. Apa? Ya mbok dilen rono. Kabare iki apa? Awakmu lak ngerti sing ngadaku biyen. Heeh. Omahku cagak bongkotan, Dik. Iya. Payone payon welit. Omah pring payon welit. Payon welit. Koncak ngono heran kon saiki. Apa? Heran saiki. Saiki Heran kon weruh saiki. herane ya apa? Tambah megah. Robo. Eh? Robo. Omah rubuh mbok pamerno. Pamerno wong. Wong tak rungokno kon wong loro ae nyanyi pate pecotet. Lah Wong timbangan kene iki wong jiwa seni kabeh. Iya. Mbok kaya awan dhewe po. Piye? Nyanyi sing penak, nyanyi yo. sing ngetren. Ya. Nyanyi lagu apa? Sore mangla wis dilagokno sih. Heeh. Tukang tambal ban. Heeh. Bisa awakmu. Mbok iso mbegah. Loh, Cek nyanyi. Nyanyi yo. Ngarepe piye? Eh. Ngarepe piye ngarepe? Ya aku dhewe gak ero kok. Ngarepe. Tukang tambal ban. ngarepe. Aku iki Wis. Wis gerang kok kon wuruki padahal arek cilik ae. mang takok. Aku iki tukang tambal ban. Iya. Cocotmu meneng apa? Ayo terusno sih. Cocok. Aku iki tukang tambal ban. Heeh. Rezekine sak dalan-dalan. Jalan. Golek duit sing halal. Betul. Lamun cukup kanggo sandang lan pangan. Tak cembeng. Piye? Tak jembeng. Lah piye? Sing dijembeng apa? Lho, bane. Kok iso ana ban dijembeng? Lah piye? Mak jeder. Lho. Gak tak jembeng ta. Ora kok. Lah nek gak iso nambal, dicembeng, ro bolongane dicubles karo dom, baru ditambal. Mau jedor iku waktu mbledos. Tambahan tambal ban gak ono tak jembengi. Nyanyi ngene lho, tak warai. Lagu kunyar. Piye? Ning terminal Madiun Ngawi. Iya. Lah ngono lagune. Bener ta, Tut? Iya ya. Ning terminal Madiun Ngawi. Lho, Ora enek ngawine. lho cek ta. Lagu Madiun Ngawi lho. Ning terminal Madiun Ngawi. Lho. Iya. Lagune piye warana? Aja dicicil. Ayo. Ning terminal Madiun Ngawi. Lho, Kon niku kernet ayo. langsung paseken lho apa mbok cicil ya. Asline lali karo awake dhewe itu. Gak. Mbok eling-eling biyen. Biyen ana sego sak puluhan dipangan wong telu. Bener kan, Dam? Aku wis krungu nek kon saiki sugih. Alhamdulillah mandiri sukses. Saking aku ape rono mbek Yoyo guru ngono kesempatan. Iya. Dilan rono. Piye? Anu. Sapa iki jenenge? Nah, iki lak ya rengkek, mosok lali ya. Sapa? Rengkek. Kirik. Rengkek oh kire. Rengkek Tut. Oh rengkek. Ku lho diparani ibumu lho. Iki lho kalau dijelokke. Rengkek. Ayo Rinio. Pedhi mbak awakmu Eh, Rek. denger kuwi lho. Kon lungguhmu lho persi kirik kon niku lho. Nuwun gendeng napa?
apa iki? Sampe iki entek. Kuping tak Nggih. Sidok tak gak. Dadi lah lek sidok tak diweno. Mboten niki anu. Awake ditelongon rene tok sing nampani aku goblok. Widi tak ya wis. Sik tak deloke. Tak deloke. Oke. Lho, Tut, wake Tut, loro. Lah piye aku ora iki? 4, 5, 6. Masalah Tut, 6 juta. Puluhan ewon mbek 5.000-an. Iki bagiamu ambek rengkik. Iya. Ya. Heeh. Wis saiki ngene. Aku yo sel kesusu mulih. Aku ono keperluan, aku nyuwun sewu. Kek rengkik mumpung ketemu. Nang omahmu yo adoh. Aku tolong apa meneh aku wayahe bayar BRI. Terus aku utang dhuwit 2 juta iki. Lah ngono ke. Awakmu sing mari nampa dhuwit. Nyelang dhuwit 2 juta. Iya. Yo, Sepurane ra enek wingi mari tak kono sapi. Ra enek saiki. gak ono 2 juta yo 1 juta ngono lho. Ora enek. 1 juta ra enek. Aja cacak 1 juta, 100 ora enek. 500 ae. Medite rek. Ora medhit. Karo kanca cek medite. Maca wis nek awakmu gak gelem nyili kentut, aku ae siliono. Aku ae. Karo-karone ki arep utang duit. Alah gak akeh nek aku. Pira? 200 ae. Aja cacak. Ya engko gawin pen. Lho, Aku ora iso ngutangi. Mangkane menungso ayo tas nyambut gawe. terus. Aja grudak-gruduk ora nyambut gawe. Kowe iku anak-anak. Lho ngene lho. Piye? Nek menurut Kanjeng Sunan, Iya. nang Doli tak gak. Engko blarek kanca doli. Nyambut gawe. Sepurane ya. Aku ora iso ngutangi ya. Wis ngono ae. Lho, Kek, terkaro piye, Kek? Sombong. Arek iki lho kaya piye? Sombong men ya. Metu jebus, sogeh lali karo kanca. Terus menurut awakmu piye, Dut? Gak terima aku, Dut. Ketoke gak sopan ya. Gak sopan. Kaya ngenyek ngono ya. Lah iku mbiyen arek iku monggono petuk Kanjeng Sunan ngono. Nang doli ngono. Tak jotos kon kok. Ya, atiku rada lara ambek rengkik. Terus Aku gak dikei gak apa-apa, Iya. cuma ketoke gak sopan. padha karo aku Karo terus awak enake dhewe. piye, Dut? Tak akali. Awakmu sing akal ya. Beres. Tak tut nomor itu. Manut. Ayo. Alah. Kepengin duwe bojo. Duwe bojo nglarakno ati. Ah ngene iki enak gak duwe bojo. Bojo ya ngono. Metu terus ae. Gak mule-mule. Pelayon nang ndi ae wong iku. Mangkane iku sampe nglarakno atiku iki lho. Jan temen iku nang ndi ae.
Wis ngene iki males aku dadi bojone rengkik iku. Wis angur ndelek lanangan liya ae aku iki. Pegel. Ngrasakno. Ah. Gak iya. Eling omahe. Mari teko ndi? Mendoli. Nang doli ae. Wong wedok iku ya tak kandhani. Wong seneng murang-muring padha karo ngedono rejeki. Ngono lho. Mau mbek wong lanang kok biyen kok geger ae, geger dindari rezekine. Cek tambah murah rejeki ngono lho. Lah kena, gak tau nang omah. Gak ndelok nyengo bojoe blas. Anane aku gak nang omahku ya bisnis. Bisnis apa? Ndok rondo. Lah Rondo ae ngono ku. ya lek penggawean lho, Dik. Penggawean apa? Penggawean apa? Wong Wong sampean iku lho penggaweane pelayon nang ngejar layangan. Ambek arek cili-cili iku. apa, Dik? Pelayon ngejar layangan. Rumah samu putumu ta? Lah iya. Oh wis gerang japlo jare pelayon. Mangkane wis aja nandi-nandi. Wis ning Jangan. omahe. Nang omah. Yo, aku ape arisan Aja suwe-suwe. nang Bu RT. Aku kok gak 11 Ibrahimmu kok model saiki kok tambah keliwat. Yo iya aku selamat dadi bojo sampean mosok tau nungkono gelang Mas. Heh, aja etetokno. Ngono lho. Kon wingi lah tak jak nang pasar. Lapo dijak nang pasar? Ngono tak jak dodol melari ngono lho. Wis aja nandi-nandi. Aku ape bayar arisan. Ya aja suwe-suwe. Sampai metu maneh. Tak keplekno sampean. Ngerti? Iya iya. Yo. Ngene lho yo sampean. Dadi wong lanang sama aku gak ngalah, jelas geger. Ngalahku ngalah tampet, teman. Engko jange tak tinggal ndelek meneh ya padha ae. Mamula. Dadi bojoku masane ya wis tak turut ngindari gak rame. Geger-geger perlune apa sih? Akeh rugine timbang untunge. Ngene wong lanang ditinggal ning omah, gak dicawisi apa-apa. Angene wingi yang ngono kon godhok wetang dhewe. Wong angene biasa bularah nang terminal-terminal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo. Ngene kok nadi wonge Pak Lek. Pak Lek. Aku iso ngilang. Iya sih Pak Lek ngene kok nandi. Le, Cuk. Aku mbok kene, palemu kok iso. Alah Pak. Sik, sik, Pancet. Sik. Kenapa, Pak Lek? Lho nyetut. Stremu cek gedene. Lah lah Pak Lek, kok ngambek ponakane bojo aja ngono to Pak Lek. Sik. Aduh. Lho, gak iso. Apa Pak Lek sedelok ya aku delok. Le. Kono bebekmu. Lho sampean ngomong lho kena apa? Aku pengen ro kena apa? Ojo temenan. Kena apa? Ojo temenan. Temen. Lho, sampean kok bek lara kene lho tak Ojo, tandonane, tak pijetane Pak Lek. Lah kok goyang-goyang ngene. Ojo temenan kok mung gorong. Aku kaya penasaran sih Pak. Ngene lho ya. Awak mrene nek berapa? Lah tok tak takoke. Iya. Aku kan Jedino Riyaya. Iya. Aku ki njaluk sepuro karo sampean. Njaluk sepurane gandodok ora Iya, penak iya. kok Pak Lek. Aduh. Lah apa mbok cokot. Piye sih Pak Lek? Dari sepuro ya biasa lah apa kok iso. Lah aku kesungken Pak Lek. Lho, ih. Hari kena. Lho, tangi mana? Lah. Masa disungkemi ponakane ku ya emoh sampean iki. Sungkem ya sungkem. Kasih aku ki sungkem lho Pak Lek. Kok yo gak oleh setangane penuh di. Kok kon keplek-plek iki lho. Oh, untung aku mengrangkepan. Apa yo ponakane penuh dhewe Ya, sih Pak ya. Lek. Ya, Kok ya. isone? Ya, Nduk. Masih aku nggo mepet ngene ya ora apa-apa sih Pak Lek. Aku lah kuwatir ana bebekmu.
Pale. Eh. Aku ngene iki lahir batin iki yo njaluk duwike ngono Pak. Sangono Pak. Hah? Sangono. Oh, aku mau yo gak ditinggali karo bebekmu. Alah dhewe medhit-medhit tak karo. Ya ora medhit aku ora Saya ditinggali. delok isake. Ora enak. Oh, lah pokon krumek-krumek iki. Ya aku ki delok duwike lho Pak Le. Are iki rek. Salah kali siji Aja Pak. misor-misor. Delok aku biasa. Lah pokon grabak iki. Ya aku ya biasa jenenge Pak Le dhewe lho Pak Le. Sapa sing karo? Karo ponakane aku ki biasa lho Pak Le. Saya delok jero ayo lho sak jero. Le. Sak jero ayo. Le. Cita ya. Saiki. Ki. Enak iki ayo. Si. Apa, tak Jim. Iki gak kuat aku rek, temen. Ojo. Sak jero duwe Pak Le njaluk aku. Ora enek, Duk. Aneh lho. Ora enek, Duk, ora enek. Oh, kita balik oli iki. Eh. Iki. Ayo balik. Lho iki lho. Atos ki balik. Iki duduk. Duduk kowe. Lah apa lho? Dondong. Lho balik lah iki. Duit. Ayo aku njaluk duit Ngene lho ya. balik. Aku terus terang. Aku yo gak ditinggali karo bebekmu. Aja medhit ta balik. Aku njaluk sampe. Aku kok lah no dalan kok aku pedhaku entek lho Pak Le. Pedakmu regane pira sih? Alah, pedhaku 1,5 juta. Lho lah iya wong bebekmu ae tuku sing nomor 4 sing 500-an iku kok 1,5 juta iki lho. Lah piye Pak Le? Jenenge nukono ponakane jaluke ponakane kita Pak Ngene Le. lho Nduk ya. Dadi wong wedok iku kudu gemi lan hati-hati. Aja anggere sak ketoke dituku. Lho wong aku ki pacarku ki tumpakane Mamansa, Pak Le. Pacarku tumpakane Mamansa. Wong ngarane Avanza gak entos. Lho, saking apike ku dijenengno saiki Mamansa. Diganti ya. Kok ki Pak Le di Pak Le. Sangne. Ora enek. Wah, jero. Iki. Ora enek. Ya, iki to Pak Le. Lah nek kon nuntut ngene terus rek, legrek iki rek. Aja medhit ta Pak Le. Ya ora medhit. Ono bebekmu lho. Pak Le ki nek gati rayu aku gati kae dhewe. Kita Pak Le. Masih, Mbok. Aku masih mbok rayu sama geplek ya ora iso ngemewo dikowo bebekmu duite. Wedi temen sih sampean iki. Ya ora digawa bebek, aku ora ditinggal apa-apa. Awas, Malah iki Peno. nang omah. Gak oleh metu-metu. Awas peno ditenono ae. Peno menenek mati lho. Aku mau melok ngubur wis. Aja ngono. Temen Aja Bapak. ngono wong ponakan kudu dijowo mbek Nek mati aku mau ngelawat. Aku mau ngubur. Wah, Ojo. aku mau ngedusi. Tak jarno ae. Tak dikura blombang. Goblok. Apa aku mbok tusi. Ngono lho, Kok, ngono. Bapak ditenono. Ya. Tak gak? Ora enek, Nduk, ngono lho. Sama titene. Ora enek. Soale duwite mau digawa bebekmu aku. Lah tengere palu ke mleki ditenono ae. Ora ngono. Mleki dhe pale mleki ditenono. Ya sesek. Aduh, kayo ah. Ngene. Mleki. Mbok rek. Dhe pale ni. Tenono awas lho ya. Ditenono tak santet. Lah Kok kok tak santet tenono. wong ponakan kocluk kuwi. Lho, Wong gerang ati. lah mbek ponane mleki ya. Panjenengan ora duwe piye? Tenono santet. Ora pamitan aku mulai, ora pamitan. Ora. Ora pamitan. Bah, ora pamitan banda. Ora pamitan aku. Mulai. Lah ngene iki susah dadi wong tuwa. Ponakan sambang ora ditinggali duit. Ya apa rek? Lho, gak iya iki mang. Apa kere iki? Arek iki mang blonjo apa? Lho. Nduk. Wes, amblas. Wah. Lah.
Jamila. Lho. Cita budal arek iki. Saumpama iki mang penting. Lho teko mang kok balik maneh. Ya apa rek? Tuku apa-apa kuwi mbok diopeni ora ditinggal. Lho. Kok gembuk-gembuk ngene iki? Lah dialah. Lho, alah. Piye iki? Lah, nah kon tuku ngene kok iso ado-ado. Nggone bebekmu sak bacek ora digawe ya. Lho, kacamata. Lho, gak ketok. Ya apa rek arek iki? Teko magetun arek iki. Jelas gak suwe rene neh iki ndeleki. Ya apa arek iki? Lho, ngene ya nggawa tas nanti lebono tas tak penak. Lapo sak keri. Gorong aren. Gak nandi-nandi sampean. Ya ora ngene lho. Pancet ndek omah ya. Ya pancet. Iku apa sih sampean cekel? Apa ora nggo apa-apa lho. Aja mbujuki. Ya ora to, Dik. Aja mbujuki. Ora. Iku dhuwit ya? Hah? Dhuwit. Duit teko sapa? Dhuwit nyingitno dhuwit. Ora, kanggo apa-apa. Tenan ora. Sing kiwa tengen, tangan kiwa. Ora, lho ora nggawa. Sing temen. Aku ket biyen ora tau goro mbek awakmu sih. Lho. Sampai nggoro ya aku awas tak keplekno sampean ya. Lho, Ayo. ora. Apa iku? Ora nggawa. Sing apa? Tangan tengen. Ya ora nggawa. Aku aja dicurigae, Dik. Aku iki gak nggawa apa-apa. Endi ku mau? Endi apa? Sing sampean cekel. Ora nggawa apa-apa kaya. Ndek endi kok? Ndek ndi apane wong keteng ora nggawa apa-apa lho, ora nggawa apa-apa. Aja mbujuki sampean. Lah nek Aja mbujuki. ora mbujuki. Masa mbek wong lanang ora percaya. Kon iki jak jumpritan ta? Lah sampean iku lho. Kok mbek wong lanang ora percaya piye? Endi sih? Apa? Nyekel dhuwit ta? Ora. Nyekel gelang? Ora. Apa? Ora. Ayo ndi apa? Ora. Aduh rek, wong iki rek cek nakale. Hah. Ono lak dadi ansip ya. Wong mantane Hansip ora mbok takoni ya. Nah, saiki tak Kok mosok kowe ora ngerti bojomu biyen nek mantane Hansip? mangane saiki tak siapno ya. Ya bisa to. Bisa ya? Wong biyen dadi nantone kok. Ayo meneng. Iya karepku. Siap. Kok ngenyek mbek wong lanang. Gerak. Lencang kanan. Gerak. Bajingan. Ya. Enak kon. Oleh-olehmu tak tinggal nang Bu RT. Nggawa iki selama salawase aku dadi bojomu ora tau mbok tukokno potang. Potange sapa iki? Nemu Lho. Nemu tekan ndi? Ndi? nemu no kene mang nemu. Sampean bujuki aku. Ya boleh. Potange sapa? Nemu lho. Potange sapa? Iki nek kurang ajar temen. Iki malah nemu. Nemu kok pejo kene. Ana wong wedok ndek kene ya, Mang. Ana wong wedok apa enggak? Pasti ana wong wedok nggawa potang iki. Nukono gendangmu iki. Lah apa? Eh? Ya ora. Nukono sok. Ojo ngarai aku ayo. Gak iya. Anjene arek kurang ajar.
lho salawase dadi bojomu gak tau mbok tukokno kotang iki. Wis penok mbujuki aku. Aku njaluk pegat ae wis. Apa, Dik? Njaluk pegat. Ngono pek. Be ana wali liwat lho ya. Wis. Lah apa? Lah, aku njaluk pegat. Aku tak mulih nang wong tuaku. Sampeyan gak jujur ambek aku. Leh. Loh, ya apa rek? Dik. Jelas kebimbang Pak RW iki. Jelas. Ya apa gaya ngene. Ngene akhire. Wong ngene masalah ngene iku lho kok kari dadi masalah. Lah saumpama aku ditinggal bojoku temen lho. Rumah tangga. Nuwun. Monggo. Loh. Dik. Sampai tak parani rene ke. Domongi kepepet bayar bank kok. Ngene lho ya. Aku njaluk tolong makmu. Awak mak terus aku saiki mbek bojoku wis bungkreh. Geger. Syukur. Kapok. Kok iso tau tangi duit cek gak oleh. ngene. Awakmu nek iso nderekno arek wedok senajan kok padha pokoke rada mirip lah. Gak dadi masalah. Perkara dhuwit gampang. Aku mbok kon golekno bojo. Iya. Dalan arek wedok. Soale ngene. Aku meneh kok jange ngurus warisan. Kate oleh warisan. Warisan karo wong tuaku. Ngomong sing genah. Ngono lho. Kate oleh warisan. Nek ganti bojo. Nek ganti bojo gak dikeki. Wah, Lah, dadi aku njaluk tulungmu, aku dalane bojo. Perlu nih aku cek oleh warisan teko wong tuaku. nek kon wis tak golekno bojo, kon dikeki warisan bapakmu. Tapi aja lali lho ya. Ora. Komisine lho ya. Heeh. Wayahe bayar bank ke. Iya. Mangane ana dhuwit ngono aja gagap ae. Ya wis tak golekno. Sapa ae wong wedok sing teko kene, Iya. yaiku kongkon aku. Kongkonamu. Persenane lho ya. Gampang. Oke. Ya apa rek. Yo. Ngene paling organ. Wong wedok gak percaya mbak aku. Tak rewangi gak karo-karuan. Tetep curiga. Jangan aku duwe simpenan. Sing nyene awak. Wong lanang tak rewangi ngalah. Gak karu-karuan sih tetep gak nrimo. Ya apa? Muga-muga tut nang nang oleh. Cek aku sok keturutan karepku. Monggo. Lho, danyang kene rek. Kok wedi-wedi dhewe aku. Grandong lah ini. Iki griyamu ta? Iki omaku. Lah iya iki griyamu. Iya griakau. Ya apa rek? Deh, kon iki kesasar ta? Kon iki delek sapa? Iki nek bener griyamu, aku dikongkon kentut iki iku ah. Apa? Awakmu dikongkon kentut rene. Iya. Lho, ya apa rek? Nang kok oleh grandong. Grangrok kakekmu ngono ah. Kon mang lo oleh nggo ndi sedut. Lah Ngene kok sik kurang menor ae iku lho. Ya apa rek? Aku nyamang untune wedi. Lah saumpama aku diambung, gak padha karo nambung Dracula. Omah iki dipasang lampu, kok weteng dedet ngene iki rek. Ya apa? Anjene matamu bidak. Lah lampu koyo ngene peteng dedet. Peteng. Iki kacamatamu copoten. Hah? Ya ampun. Copoten. Ya apa? Iya. Gak ngono sih arek untune uglek-uglek. Aduh sia-sia aku. Ngene lho. Kon iki wong ta? Cuk, Nang apa? kere. Mangkane. Oh, tak dugang kon kok merotoli. Kaya ngene iki ya manusia. Ya apa rek?
Ngene mbokmu biyen ya gelem nyusoni ta. Hah? Mbokmu biyen ya gelem nyusoni ta. Lah aku nyusul kebo. Ya nyusul wontu aku. Lho Lang. Lho, untune kaya ngene lho. Imbangi kira-kira ku lho, gak ngentekno susu ta kira-kira iki. Untung ya susu mbokmu karet. Susune mbokmu karet kok gak karet lede kaya ngene iki lho. Aja kakean cocot. Aku masih gak gelem lho aku lho akeh sing nrimo. Lho, aku iku tak kandhane, aku sak liwat-liwat lho. Masalah. Jalan Pak Lurah lho ndelomong kemecer ndelok aku. Delok kono kemecer. Hah? Kabeh padha ngetutno. Walah, Kabeh kok bongso walah. RT. Bareng aku liwat iki. Liwat gembruduk. Pak Lurah ngomongin mbek aku. Ngetutno. Tak pikir sing lho, heran mbak dadane aku kasih diantemi boto kok. Iku gak seneng iku. Hah? Pak Lurah, Pak RT, Pak RW masyarakat kene ngetutno awakmu iku asline gak seneng. Nyawang kon gendeng ngono lho. Lho, kaya ngene iki Mas sore. Kabeh samarakat kene iki lho. Masalah mbek aku iki wis temen. Mbek kon seneng. Hah? Mbek kon seneng kabeh wong kene. Gak i? Lah iya bae seneng aja ya kene. Ya seneng. Seneng nyawati. Wis ngene. Ya apa? Wis gak dadi masalah. Ah iya. Kon temen-temen dikongkon ngentut rene. Ora dadi masalah. Iya. Aku wis gak nolak. Elek api mindoko be jodohku. Iya. Ya wis tak terima. Aku mbok terima ta. Yo, oke. Wis gak apa-apa. Aku longgo ah. Lungguh. Ngene. Lah ngono lho. Ndelok coba. Goblok. Iki lho dike. Dek pinter Sapa iki ya? Hah? Ngono jarene cinta hidup semati karo panjenengane awakku. Aku dorong mbok pegat. Wes oleh abrakan koyo Abrakan kakekmu timbane awakmu mbek aku ya jek masem aku ya ya. Le, awakmu ninggal aku sing ayuhe koyo ngene. Lah oleh tutupe sapi teng koyo ngene. Oh, sak piring kakekmu kuwi. Enak, wis gak ada ngedot, Cut. Cukup lambene serop. Sapa iku? Ya bojone sih. Bojone. Ya lho ya apa. Kene lho ya. Ya. Lho kaya. Sapa nge iku nge? Iki lho sing bener sing takokan aku ya iki lho sapa? Kok Ngono jarene bingung kandha mbek aku jarene Jek Joko. Kuat kok kuat. Kene ya. Oh, kaya ah. Anyene gak tau sikatan. Gak sireng ngawur ae. Iki tak gosok foto ya. Yo, kaya. Sapa iki? Sapa? Bojone. Tak sodok kok munting ngono ya. Sapa? Sapa? Aku ah. Ah, Sapa ya? Aku. sapa? Kono. Masih aku sapa-sapa kaya ado-ado iki. Rebut bojoku. Masa bojoku. Hansip minta bantuan ana kiri gandet. Loh, Sik, Tut. Sik. Hei, ayo kono. Waduh, Iki sapa iki? ayo, aku sing bayar kon. Tut, apike? Apike? Apike kakekmu? Kalau gak tak bayari lho kalau ya. Oh, apike. Arek. ya aja. Iki ngono ketuane Lodruk Jombang Baru. Ketuane arek. Ya oleh ya. Iki ngono elek-elek ketuane Lodruk Jombang Baru. Oh, ngene lho. Loh. Ketuane Lodrong Jombang Baru perawane kene.
Wis untune mrongos. Kakean sekarat. Macak-macak ngene. Apike. Kon iku Aku takok. Sampak kedaden ngene iki ya apa sih asal-usule? lara atiku ambek awakmu. Dadi awakmu lara atimu. Wong utang dhuwit 1 juta sampai 100.000 gak mbokeki. Masih sing ngongkon Jamilah iku mengaku. Awakmu. Aku sing ngongkon. Ya apa, Dik? Oh, dadi penot ta, Cak? Lokal gawene sampean. Lagane kentut. Mangano, Dik. Ya. Wong duwe. Ya. Gak alep-alep, Dik. Wong nek gak duwe ya diutangi. Wong nulung apa sih elek? Ngene ya, Dut. Hormat. Aku njaluk sepuro, ya. Sepuran sing Ana akeh, ta ya. mleki sampean Ya. niku, Pak. Iya, Nduk. Wis sepuran sing akeh. Nek ponane jaluk wis Ya. dikeki. Wis ngene Ngene, ya. ae, gak usah kakek rembug. Makane aku Mbak Jamila iki kepingin aku roh kepingin njobo jero. Oh, dados. Ngono lho. Kok dados piye Ya sih? apa jero dadi? Oh, Oh, ngene sing wis ya wis sing durung ayo dihati-hati ya. Kono aja medhit dadi wong sugih. Ibadahmu kapan? Sedekahmu kapan? Bener kandamu. Insaf tobato. Iki mengkabe aku sing ngongkon. Iki lho njaluk njaba jero. njobo jero. Apa jero? Kepingin roh aku. Turutono. Apa jero, Cak? Mas Ayo. Yoni, njaba jero. Gak tak turuti gak Pak bayar. Ya. Ado aku teko marani kowe. Atene lapo, Mas? Kalung mawa kelang karo cincinko. Ah, kabujo. Ora liya dik cici mung banyu utuh. Ati sun amar kowe. Aduh, Mas, senenge rasa atiku. Ado-ado pean teko ngelamar aku. Ya sedek. Aku gelem, Mas, dadi bojomu. Nanging aku aja dimaru. Gak. Bulan telu Tanggale piro, Mas? tanggal selawe mesti kowe tak rame-rame. Rasa ning atiku Ya, ya. kepengin jejer karo sliramu. Jiwa lan ragaku. Ya, Mas. Jaba jero aku mesti tresno siramu. Kang Mas, jangan ragu. Sumpah mati aku tresno sliramu. Masih sampean gundul aku tetep tresno lho, Mas. Cak Gendut, tak deler. Minangkani pamutane ibu mau, gendinge sampek inte ya. Sampek inte. Ojo. Heeh. Oh, sampek. Apa kowe Tresno tenan. Jero. ku sampe
Cik Yedu inten Aku malah ojo nganti lali. Ing apa dosate kandakno cah ayu Soteka nang omahku. Dino siji songo loro wolu telu pitu. lak dadi 10 Piye ku sepek yen kowe walenku aja nganti keliru. Inke bakal tak eroke Aku pamit kok sampe aku piye dek intek Joko watur bakal ketemu. rondo gantungan Pak Kendut Wis dicenono Bapak Patinia laya iku. Patinia Lah iya. panitia Bu Kasyati, ayo rondo gantungan Bu. Sini Bu. Napa Mas? Monggo, J. J napa? nyuwunan kembang rawe. Oh J kembar rawe. Mboten. Ayo saya jabut. Ini gatel sampean kukur nggih. Monggo. Sik kembar rawe. Kembar rawe sik. Caritane wong seneng tunggal sabane wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong Mas aku tresno kowe caritane wong seneng kancane dhewe wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong Mas aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati agawe lara ning ati kembang kecubung agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis katon buyar mula wong tresno ora kena nggo sembrono ora becik kanggone para wanita kembang rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggal mulih jebak napa hey Gendro Cahayu jenengmu sapa? Masa lali lho Mas. Siramu Dororo Sambodo Teganono aku ngemis Tresno Duh wong ayu
pemuda leganono Nami kula Mas ning milalaras sampun dangu ditinggal wong lanang kula niki sik rondo gantungan pun pisahan ananging dereng pegatan kurang ajar nduk bojomu kuwi duwe bojo ora tau diblanjani ajan sira nduk rondo gantungan aku sabar ngenteni kowe pisahan witing tresno Mas saka kulino saya suwe Mas aku saya tresno aku aja mbok tinggali lunga aku trimo sego jagung godhong telo wedhus bae Iki ana pamundutan. Napa, Mendung Mas? peteng ape udan. Walah mendhuwe peteng. Yo, Lah kok jam balas. yo jambu alas dhisik terus mendung peteng. Wis terakhir ya. Terakhir. Apa iki? Mriki Ibu. Ibu iki malo. Nggih. Mendung peteng nggih. Nggih Bu, tapi jenengan joget mriki nggih Bu kalih kula nggih. Ayo Bu rene Bu. Nggih monggo munggah. Engkel ae. Bu, mboten munggah mriki ta, Bu? Mriki Bu. Jambu alas. Jambu alas Mas. ingan mak Oh, mendung peteng. Apa pada jejogetan Sumilake pupus Brahma ambarengi tumurune tresna aku mung tansah ngenteni tumetese tresna kang sejati wati yen kelangan kowe ayo enggal palakrama wae Prabalika rina wengi mung katone mata tembang arum Prabalika tak sirami banyune asmara sayur kentang sambal bawang lalap gobis apa ora kelingan bukaan lawange tresna dowong bagus tembang Prabalingga terakhir nggih jambu alas nggih Bu Terakhir nggih jambu alas. nggih jambu Waktunya alas Wis bengi soalnya lakoni dawa. Lakoni maling celuring. Nggih. Ya ya. Apik. Jambu alas ya. jambu alas gantine sarung lawas jambu alas jarene tresno nang aku
banjur citra nelongso rasane ngatiku weruh kowe gandeng karo wong liya biyen kowe nate kandha ayen kowe nyata-nyata tresno nanging saiki kowe kok banjur citra weruh kowe gandeng karo wong liya jambu alas witi gagas sumpah ning batin yen kula tidak dikawin senenge ati ora bakal golek ganti sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni kembang kertas deweru-weru najan lawas tetep bisa ketemu cak kentut cak deler cak rengke barek ning Jamila mbok ana baik menawa ana kekurangan awake dhewe ayo padha nyuwun sepura Ayo didongakno dulur-dulur dermo suka manunggal mari sedekah desa merakyate tambah makmur rezekine tambah melimpah ruah liya dina cek iso nekakno ludruk Jombang Baru maneh saiki ayo njaluk pangestu ambek dulur-dulur lakone apik rek Ya makane gak usah turu sore-sore. ya lakone maling caluring lakone rame ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Jombang Baru tetap jaya.